ono berita viral meneh iki lho cah. Berita iki teko saka Rian Dono sing sempet gawe heboh warganet sakwise batal nikah. Dheweke batal nikah mergo mantan pacare njaluk sertifikat omah dadi mahar nikahane. Waladalah, iso ngono yo. Dheweke saiki balik viral meneh mergo aksine sing disebut netizen gawe mantane nyesel. Aksine opo sih? Jebulane dheweke saiki wis nikah lan ngenehi mahar buket duit gawe wedok pilihane. Walah-walah, mantane nyesel pora yo cah. Rian bagiake momen bahagian iku lewat akun TikTok-e. Wah-wah, melu seneng aku.